Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinesepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Dumateng panjenenganipun pangembat pangbaning praja ingkang dados suli toladane kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Dumateng Bapak Besan Sutrisno nun inggih Bapak Pujiono Ibu Yuniarni wonten Karangrejo Kalijambe ingkang tansah kula hormati. Dumateng panjenenganipun para tamu kakung sumawon putri lumebaripun dumateng taruna muda ingkang tansah kula sayangi ugi kula bekteni mekaten. Saderengipun kula matur dhateng ngarsa panjenengan sami nun inggih monggo tansah kula dherekaken muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing siang punika kula njenengan sami tasik pinaringan kesarasan, kesaenan sehingga saged ngrawuhi punapa ingkang dados undanganipun Bapak Pujiono ugi Bu Yuniarni kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Semonten ugi salam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tenggo-tenggo syafaatipun wiwit donya ngantos dugi akhirat. Allahumma amin. Amit sewu saderengipun kula wantun ngadeg cumantaka wonten ngarsa ngandika sami nun inggih mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Agus Marnan Ibu Tukinem pidalem saking Menikan RT 23 Jati Batur Gemolong Sragen menika mbok pilih panjenenganipun boten saged matur piyambak nggih saged ananging menika kula ingkang dados talangipun basa kapurih matur dhateng ngarsa panjenengan sami. Para rawuh kakung sumanawan putri ingkang kos pindah, salam taklim saking panjenenganipun Bapak Agus Marnan sekalian garwa kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katur panjenenganipun Bapak Pujiono sekalian garwa mekaten. Ingkang salajengipun kula nyuwun agunging samudra paham sami mbok bilih kerawan kula sak pangombyong kirang subasita kirang mranani dhateng ngarsa panjenengan sami lumantar kawula kula nyuwun agunging samudra paham sami mekaten. Ingkang salajengipun nun inggih Bapak Marnan sekalian Ibu Tukinem masrahaken calon temanten jalu nun inggih Bagus Faisal Aski Fardiansah ingkang mangke dipun badhe dipun panggihaken wonten Karangrejo mriki. Monggo mangke masa borong panjenenganipun Bapak Besan Pujiono kanthi adat widi-widi ingkang sampun lumampah wonten mriki mekaten. Ingkang salajengipun Bapak Marnan sekalian garwa beto sekedhik angsal-angsal menika kangge nyambung tali tresna anggenipun bebesanan ugi dadosaken remening manah mugi dipun tampi kanthi wilujeng mekaten. Ingkang salajengipun menika wonten satunggalipun blancang seta nggih tertentu isinipun nggih werdana, wilanganipun boten mangertosi ugi tali asih saking pangombyong. Mugi katur dhateng panjenenganipun Bapak Pujiono sekalian garwa mekaten. Salajengipun para rawuh kakung sumanawa putri menika kula sak pangombyong mbok bilih mangke sampun paripurna anggen pawiwahan ing siang punika badhe kundur utawi badhe mantuk wonten dalemipun suwang-suwang
mugi rahayu wilujeng mekaten. Ingkang sak lajengipun mbok menawi menika ingkang pungkasan panyuwunipun Bapak Marnan Ibu Tukinem mbok bilih nganten kekalih menika dipun suwun dipun dolanaken dinten Sabtu malam Minggu mekaten. Nggih, panyuwunane mekaten, mugi-mugi katur panjenenganipun Bapak Pujono mekaten. Para rawuh, para lenggah ingkang tansah kinurmatan, mboten saged kula matur panjang lebar dhateng ngarsa panjenengan sami, mbok bilih kanthi basa kirang pas kirang titis tumpangsuh anggen kula matur nggih sebab menika kirang seserepan kawula ugi kurang pangertosan kula pinangka talangipun bangsa saking Bapak Marnan sekalian Ibu nyuwun agunging samudra pangabsami. Cekap semanten, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.